Iso bae. Karatmu karat. Tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ceritanya ada motor baru lagi. Kedatangan tamu yang jadi motor baru, motornya Motor apa? Ali. Motornya Kang John, ini motornya Suno. Jadi kita mau belajar lagi, latihan terus tempureng dan sing wingit langsung ono bos. Jadi iki motor wis ready nemen. Jadi tasih siji iki ning omah Renggu, Siran jane sing Siran neng ngisor pas. Ora motor iku Pak. iki sing Siran sing pengen terapes karo Pak Wong. Mana kene? Tahun Pak. Ya apa tuh? yo awan gitu. Apa mau? Mangan gaan. Ya, oh mampir. Oh, sing dia meng neng kono ge ta? Jadi aku main latihan kuwi nggih jalan iki kota ngarani rute. Iya, yo gak nggih rute lah, cuma latihan. Rutene kuwi urung Oh, ana iki to. Anjir rene lho, Pak. Jangan jajal tes. Iki wis ready nemen. Oh, suruh ready. Nyapa to ki. Sapu. Jantung putih. Ah, gunane motor apa ta wis? Iki to. Aku ya malah bayar iki. Reteng. Iki nek itu kan iki. Iki lho kira 40.000. Iki lho cepet. Kiblane masang di ngarep. Kurane padha. Ukuran podo. Oh, terima kasih. Serimo. Ini duit 300. Ya yo, gas ini al. Latihan wali pura to. Motor rutin. Ini ora mengaruh dia medhot. Ora pengaruh. Nek munggah jasa. Bejal. Aku wis dino rono kok. Enggak. Nembi. Ya medhur rene. Suno. Mangkat tinggali, Bos. Kita Mas. Terus nyetir berarti. Sancoy. Piye keris? Olah. Di wong iki dari Bos. Cepet to ndene. Pacarim lo langsung gas kena ini. Ngapur. Keblasok to. Kita atraksi ini kalau kita Bos. Kita atraksi ini. Wah. Ali ke motor ini kan. Gak ada kayak. Kaki nyanyi. Ketodik.
Kene lo pena. Dik. Ayo dah Melo. Tinggi rute. Kalian beraksi. Wong. Ini wajan. Kandelan lagi. Wes iki piye latihan iki? Yo. Iki anggere awake dhewe ngene. Asal sing ngene-ngene iki sik, jalan-jalan ngangsik ngene iki. Dadi iki ben gak anu. Ya karo Iki lho rajare iki lho. lho rasane kan melok ya. Kayak kan melok kayak. Ben kayak ala-ala. Latihan carry. Iki lho. Sotek. Apa lho? Oke lho. Gak. Nek gak mood ngono kae. Iki lho. Iki lho. Munggah iki lho wis tipete enek. Kok video lho. Kok kono lho, kotit. Iki lho. Iso. Hah? Ya apa? Tukune. Kalau settingin pas no. Kilo munggah kilo. Jan. Kamar pisan tok lho. Walah lho. Kamar pisan tok. Nah, jadi motor menak. Kak, kawani aku. Kawani piye to? Motor begal ban trail kok. Banter. Gawani.
Kene iki nggih. Mulai. Oh, jajal skokso. Heeh. Jajal ndak? Parem iki. Piye perasaan Anda? Perasaan yo. Aku wis tak anggap. Nah, aku ngene iki ceklan dulu. Lah iki lho. Wis tak omong itu, bulan rata sing kok. Kuwi tau gurimu kuwi. Gawanenya. Tawono Itu lagi. Mepet lho. Iki kira gablok iki to. Lah wong Ora. nekat ki sini. Monika. Oh, Iki galengan sak dodo. Nah, gitu lagi. Tapi karena ayo. Dhuwur ki, Bos. Lho. Iki galengan sak dodo ngene. Jajal nang. Tas. Tanya sak dodo to. Lah. Lompat-lompat ya wae. Iki sing di dhewe iki. Ku sing kono. Sak dodo to. Iki lho ngomongnya orang ini ki. Lah iki. Kanan aku. Ala teko iki kok munggah. Iya nek videone kok. Aku munggah apa ora? Kak. Nggih motorku munggah apa ora? Ya munggah dia mau mesti dilewati kok. Mesti lama kok. Loh, aku kan kayak urun Ini coba jengruki. iki pencak nyantol mesti. Lho. Ini iki lho. Ya, iki lho nek iki monggo. Ndang neh jajal neh. Juga kowe sik, juga. Ya apa kok aku sik terus lho. Juga sik. Mare iki mau, sama mau lho lah. Lah motor cenik no Hmm. kok kono. Iki main anu. Iso ya. Iki ya. Nah. Anjing. Pencet. Motor kuwi garang Yan. Motormu. Baik lho. Waninya kok. Jajal to, Pak. Bekal. Enggak. Mewakili. Aku sik. Mewakili. Dah kuwi lho. Jajal kowe sik. Kowe sik ah. Ora aku ya. Kowe iso ya we. Ya nyusul. Kabeh nyusul kanggo kabeh munggah kono. Gunung tak toni kok. Ada rene ya? Masa mudun kene lho. Hmm. Motor ngene iki. Ora. Ora. Motor dhuwur sak anu. Gila iki. Aduh. Wani ora ya? Wani. Ngene iki mejane. Jere gunung entoni kok. Apa to gawe dulu ae to nek wani. Waduh men to kancang-kancange. Ora kondisi ya. Iki nek kowe numpak kok. Dah. Kalau stay. Wani ki bra. Ayo to. Ada merah, ada. Kilo merah salah. Ayo to. Ayo tak lebono YouTube. Ayo to, Bra. Motor bakalan kok. Motor stok lanang kok. Oh, alah. Dang, tak rekam. Keluar. Ayo, bro. Dah. Baik lho. Aja. Otek keluar.
Piye rasane sekoke? Gonmu. Kau gurih ya? Wih. Kalau sebiar kau. Nama gitu jan mong. Ojek apa lur? Loro. Dan trail kok. Apa ke? Dah. Kele sapa ora goloro ke. Bisa bae. Karatmu karat ngisor.
Nah, iki lho iki ceritane iki lho. Pesona ojek Mbah. Jadi kita habis olahraga Ngeten jalan-jalan nang Bos. Ngeten aja. terus kita harus terbang. Golek kesibukan. Kegiatan bukan. Lereng ning pinggir dalan, malah mujurono gak gede. Terus sing nggih sapa? Aku toh. Nah, aku kuwi. Ini kan ya. Kudune ya. Cak pinter lho mare. Gak tahu jalan. Pur. Ya jajane aku. Ya jajane. Itu motornya aslinya wis ready kabeh. Lagi lho montor sangar kaya ini lho. Ready kabeh. Ready. Kata motor tak tukano sampai stiker. Pesona ojek juga. Mas jagung. Plus jagung. Banyak oke. Terus telo pisan ora? Wis sembarang. Heeh. Iki tau ngecek teloyan. Wong yo oke, gabah oke. Berarti lho apa telo, gabah, Wong. wong, jagung. Lah aku Ini sembarang. Yo 6 toh. dus. Aku gorong-gorong. Nah, enggak apa akeh. Sayur, Lah wi. kangkung, ojek sembarang. Dari tamenya iki kan sedeng toh akeh sih. Pesona ojek gabah. Oke, jadi ngono. Pokoknya terima kasih update hari ini. Pokoknya ikuti terus video berikutnya. Asoy. Salam Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.